Apa gitu? Wah, wong ini kaya Biar saya kalah saya kan. Lho, buat aku tak unjuk ke saya praja gak penak. Hah. yo lebih. Saya ini lho cedak aku ngene. Ah biar. Allah wes leren sik perang leren sik. Nah, kenalan. Oke, kenalan karo warga masyarakat Laban, kampung ya. Saya usah kenalan wong kene iki wis apal karo ini undian-undian lanang budaya wis apal kabeh. Ya. Masa tekan. Iya Wis apal boleh-boleh kabeh kene ya wis. wis ngene iki ora usah kakean ngomong sing tanpa guna. Iki ngono sing dinteni ledek sing ayu-ayu ngene iki. Lah, ya mundur ayo. Koncone sing akeh. Ayo. Oke.